Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun haitsu qala ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadithi asarif ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, para jamaah pengaosan ingkang mugi tansah dipun rahmati lan dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo kita sami tansah ngucapaken rasa puji lan syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Kita bersyukur alhamdulillah dugi detik menika tasih dipun paringi istiqomah, tasih dipun paringi kegiatan iman, sehingga kanthi iman kala wau kita sami saged ndumugeni napa ingkang dados kewajiban kita sami selaku hambanipun Allah nggih menika nindakaken salat maghrib kanthi berjamaah alhamdulillah lan dipun lajengaken nggih menika nderek majelis ilmu, majelis zikir, majelis ingkang insyaallah saged dadosaken hati menika hidup, saged dadosaken iman menika tambah subur nggih. Majelis penyubur iman. Awit menapa dipun emutaken babagan akhirat. Hati menika menawi dipun emutaken babagan akhirat, dipun elingaken babagan kehidupan akhirat menika ndadosaken hati kala wau utawa iman kala wau tambah semakin kuat. Hatinipun semakin lembut, semakin takut dengan napa menika kalian Allah Subhanahu wa taala lan akhiripun ndadosaken iman kala wau semakin tambah kuat. Pramila menghadiri majelis ilmu, majelis zikir kados dene ing dalu mekaten menika dados satunggalipun kebutuhan rohani kula lan panjenengan sami. Nggih. Mbok bilih sehari-hari kita sami sampun beraktivitas, bekerja teng pasar, bekerja teng sabin, teng kantor, teng sekolahan, teng pundi papan panggenan gitu. Lah menika sejenak kula sami menika menghadiri majelis damel menghidupkan hati, nggih. Damel menyuburkan iman kula lan sami menika ugi sanget dipun butuhaken, nggih. Mboten naming badan kula lan sami kemawon ingkang butuh nutrisi, ning hati kula lan sami menika ugi butuh nutrisi, nggih. Supados samangke sing sehat mboten naming badan kula lan sami, ning badan kula lan sami ugi sehat, rohani kula sami ugi sehat. Pramila saged seimbang, sehat jasmani dan rohani. Pramila menghadiri majelis-majelis ilmu kados mekaten niku penting, nggih. Napa melih menika majelis ingkang dipun napa menika dipun remeni dening para malaikat. Para malaikat menika sampai nggih madosi majelis-majelis ilmu, majelis-majelis zikir, nggih. Menaungkan sayapnya memintakan ampun dumateng tiyang ingkang hadir wonten majelis ilmu, wonten majelis zikir. Allah bangga-banggaaken tiyang-tiyang ingkang sami rawuh, sami hadir wonten majelis ilmu kados kala wau, nggih. Pramila saestu kita sami bersyukur marang Allah Subhanahu wa taala dugi dalu menika tasih dipun paringi kegiatan iman, kegiatan Islam. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah jagi iman kita sami menika saged istiqomah dugi akhir hayat kula lan panjenengan sami masing-masing. Sehingga kita sami samangke mugi-mugi sedaya pikantuk husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Salam sesolawat kita haturaken dumateng uswah hasanah kita sami, suri toladan kita sami, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi dumateng para penderekipun saking kalangan para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, saha sedaya umatipun ingkang tansah tresna marang Rasulullah lan ingkang tansah taat marang sunnah-sunnahipun dumugi benjang wonten ing yaumil kiamah. Mugi-mugi kita sedaya kalebet dipun daku dening Rasulullah dados umatipun sehingga samangke berhak pikantuk syafaatipun wonten ing yaumil kiamah, lan mugi-mugi kita sami-sami saged sareng kali Rasulullah mlebet wonten ing jannahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita lajengaken nggih bahasan kita nggih menika saat menika mlebet faktor dan menu penghidup hati. Nah, kalau riyen sampun dipun bahas racun-racun bagi hati, termasuk nanti banyak ngomong, banyak napa menika bergaul, banyak makan, banyak tidur. Niku racun-racun bagi hati. Ya. Terlalu banyak berlebihan dalam urusan itu akan menyebabkan hati kula sami menika teracuni, sakit, lama kelamaan bisa menjadi mati. Nah, nek sampun mangertosi bahayanipun racun-racun bagi hati, ya monggo dipun tebi nggih. Ngendikanipun dipun jagi, memandangipun nggih ugi dipun jagi, pandengaranipun dipun jagi, lajeng napa menika perut menika ugi dipun jagi supados tidak terlalu banyak makan nggih. Lajeng terlalu banyak tidur niku nggih dipun hindari. Napa melih tidur-tidur di waktu-waktu yang makruh untuk tidur. Bada subuh nggih niku makruh untuk tidur. Bada asar, bada maghrib niku nggih wekdal ingkang makruh tidur nggih. Bada subuh niku dipun makruhaken tidur awit napa pagi hari itu waktu untuk turunipun berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Rasulullah sampun paring donga, ndongaaken dumateng umatipun, Allahumma barik fi ummati li ummati fi bukuriha. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, berkahilah umatku di pagi harinya. Gitu. Nek saat turunipun keberkahan kok malah jenengan sare gitu. Lah berarti kan mboten pikantuk berkah, ora entuk dum-duman berkah saking Allah Subhanahu wa taala nek malah digunakan untuk tidur, napa meneh dereng subuh gitu. Ora subuhan, ora salat bang bengi, ora subuhan gitu. Tangine karipen, wis srengenge mlethek lagi tangi gitu. Alias mboten nindakake salat subuh nggih. Nek kelingan subuh ya subuh, akhirnya pun karena wis matahari terbit ya akhirnya sak kenene gitu. Mboten khusuk segala macamnya. Niki. Niku makruh nggih, dipun makruhaken dening para ulama nggih. Termasuk pada asar nggih. Nek mboten jan penting napa menika butuh saestu untuk istirahat nggih. Mungkin badan jenengan lelah karena mungkin capek, banyak kegiatan, banyak urusan, sehingga kemudian menjadikan dengan lelah, terlalu lelah sekali, ya monggo lah sekedarnya. Tapi jangan terlalu sering, ampun terus-terusan. Bar asar mesti turu nggih. Bar subuh mesti mapan turu meneh, lah niku mboten prayogi, mboten sae. Mungguhipun hati nggih mboten sae, mungguhipun badan pun nggih mboten menyehatkan. Nggih. Wong ayam menika nggih saderengipun subuh menika sampun do tangi gitu. Ayam jantan niku berkokok niku mesti saderengipun subuh. Ya niku pun mulai bangun, ya sudah mulai membangunkan orang-orang untuk bangun. Ya. Wis mulai engko nek misalnya pun dibuka kandange ngono wis mulai do uro, nggih. Mulai do uro. Ceker-ceker golek rezeki. Berpagi-pagi ceker-ceker golek rezeki. Pados napa menika karunia saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih, niku kewan gitu. Lah awake dhewe mosok kalah karo pitik. Disikan pitik-pitik do tangi, wis golek rezeki di Gusti Allah, awake dhewe cek mapan turu ya, cek kemulan sarung dan seterusnya. Lah, saat menika kita bahas, kita kaji sareng-sareng nggih menika faktor dan menu penghidup hati. Napa kemawon ingkang ndadosaken hati kusami menika sehat, nggih, bergizi, nggih. Nek makanan kan ada makanan turune riyen 4 sehat 5 sempurna jaman riyen. Nek sakniki turune pun enten perubahan nggih, kirangan nggih. Menunipun sing menu-menu sehat niku. Nek riyen kan 4 sehat 5 sempurna, ngoten jaman riyen niki, jaman kula sekolah teng SD ngoten niku nggih, makanan 4 sehat 5 sempurna. Di antaranya sambil minum susu niku. Lah, niku hati ugi membutuhkan makanan-makanan yang bergizi, makanan-makanan bagi hati yang bisa menjadikan hati itu sehat, menjadikan hatinya itu menjadi kuat. Mereka butuh beberapa nutrisi atau faktor menu yang bisa menghidupkan hati supados manah kula sami mboten sakit-sakitan nggih. Nek sakit-sakitan kados dene jasad, nek loro-loronen terus nggih, mlayune teng pundi? Mati gitu. Lah, nek loro-loronen terus nggih, napa malih mboten diobati. Nggih, sakit wis stokne jarke ngono wis ben nggih. Ora diobati, ora dikai nutrisi sing berimbang nggih, wis dipaksake kono wae, yes, akhirnya pun mati selama kalian. Hati nggih ngoten. Nek jenengan toke kemawon, jenengan jarke kemawon, minum racun-racun hati terus dikonsumsi, penyakit-penyakit hati terus malah dikonsumsi nggih, jarang dipun paringi nutrisi untuk menyehatkan hati nggih, berarti kan malah mboten nate dipun obati penyakit hati kala niku, ndadosaken akhiripun hatine pun lama kelamaan mati. Nek pun mati, masya Allah, hidayah niku sulit masuk nggih. Nek hati ini pun menika pun atos keras, napa sampun tertutup nggih pintu hatinya terhadap hidayah, naudzubillahi min dzalik nggih, menika hidayah menika badhe nembus niku nggih angel nggih. Pramila nggih mboten saged mirengaken napa menika keterangan ilmu ngoten niku mboten saged nampi, mental gitu, mental. Awit menapa ya? Awit niku wau, hatine pun sampun tertutup nggih, tertutup mati nggih. Lah, supados mboten mati hati kula lan sami, supados tansah hidup, karena tumbuhnya iman itu di dalam hati. Hati yang sehat imannya semakin kuat gitu. Nek hatine pun sehat. Nek hatine pun ngrik-ngriken, loro-loronen gitu, niku imane nggih ngrik-ngriken ngoten niku nggih. Ngrik-ngriken, akhirnya salat ya wegah, males ngene. Maca Quran ya males ngene. Niku apa napa saking hatine pun mbok bilih wonten penyakit. Nggih. Pramila niku dipun resiki supados imanipun tambah kuat. Ketaatan ialah suatu kebutuhan bagi kehidupan hati sebagaimana halnya makanan dan minuman bagi kehidupan jasad. Nih. Sementara itu, perbuatan maksiat bagaikan makanan beracun yang sudah barang tentu merusak hati. Nah, pramila nek pengen hatinipun menika nggih sehat kados dene badan jenengan nggih sehat, jenengan rawat piye carane ben awakku ki ora lara-laranen, kan jenengan jagi niku gitu, makan makanan yang bergizi, tidak makan makanan yang membahayakan bagi tubuh kita gitu, supados badannya sehat gitu. Lah, menika jenengan ugi jagi, kedah jagi hati kala wau nggih, supados tetap hidup, tetap sehat pun. Kanthi napa? Kanthi menjalankan ketaatan ibadah marang Allah Subhanahu wa taala ya. Kanthi napa? Memperbanyak ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala supados hatinya hidup, banyak zikir, banyak napa menika ibadah, banyak ndonga, banyak napa menika tilawatul Quran lan sanes-sanesipun menika saged damel menghidupkan hati atau menjadikan hati menika sehat gitu. Sementara itu, perbuatan maksiat bagaikan makanan beracun. Yeah. Lah, justru perbuatan maksiat nek niku mboten jenengan rem, mboten dipun istighfari, walaupun kecil-kecil, nek jenengan tumpuk-tumpuk terus dosa-dosa kecil itu, maka tidak ada dosa kecil lagi, yang ada nanti dosa besar gitu. Lah, napa menika? La saghirata ma'al istimrar wala kabirata ma'al istighfar. Tidak ada dosa kecil ketika dilakukan terus menerus, itu gak ada namanya dosa kecil. Mula-mula dosa sithik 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 sithik, ning ma'al istimrar, terus dilaksanakan terus, yo lama kelamaan menjadi besar gitu. Sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukit, ngoten niku. Nek pepatah mengatakan sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit. Lah, niku ditumpuk-tumpuk terus, mboten diresiki, sampai tumpuk terus, ini akhirnya pun dados besar. Pramila ada ungkapan la saghirata ma'al istimrar. Tidak ada dosa kecil ketika diiringi dengan terus menerus, dilakukan terus menerus. Sudah gak ada dosa kecil lagi, nanti jadi dosa besar nanti karena berlangsung terus menerus. Wala kabirota ma'al istighfar, dan tidak ada dosa besar apabila diiringi dengan istighfar. Pramila tiyang-tiyang ingkang terlanjur berbuat maksiat, mungkin pelaku dosa besar ya, maka jangan berputus asa saking rahmatipun Allah. Rahmatipun Allah, kasih sayangipun Allah, ampunanipun Allah menika langkung wiyar nih. Pramila yang perlu dilakukan adalah kembali bertobat marang Allah. Nek purun tobat istighfar marang Allah Subhanahu wa taala, Allah itu Maha menerima taubat. Ya, selama nyawa belum sampai ke tenggorokan. Ya, selama matahari belum terbit dari arah barat, itu pintu tobat tasih dibuka siang dan malam. Ya. Siang dan malam pintu tobat tasih dibuka dari Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan ampunan dumateng tiyang-tiyang ingkang terlanjur berbuat dosa. Siang hari dibuka untuk pelaku maksiat di malam hari gitu. Malam hari ampunan dipun buka untuk pelaku maksiat yang barangkali mereka berbuat maksiat di siang harinya. Pramila kula sami sebagai umat yang beriman nggih, penderekipun Rasulullah, Rasulullah menika senantiasa istighfar lan tobat marang Allah sedinten sedalu mboten kirang ping 100 niku Rasulullah. Lah, awake dhewe tentunipun nggih berusaha memperbanyak istighfar. Niku Rasul iki, Rasul sing mboten gadhahi dosa, mboten gadhahi dosa kemawon tasih istighfar marang Allah, tasih bertobat marang Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, napa malih awake dhewe? Nabi nggih mboten, sahabat mboten, ulama nggih mboten gitu. Pramila langkung layak, langkung butuh terhadap memperbanyak istighfar. Ya, niku penting. Niku saged ndadosaken hati menika semakin hidup, ya. Seorang hamba wajib memenuhi faktor-faktor yang menyebabkan kehidupan jasadnya. Misalnya mengkonsumsi makanan yang bergizi sesering mungkin. Jika terbukti secara tidak sengaja ia mengkonsumsi makanan beracun, ya, hendaknya ia segera menyelamatkan jasadnya dari bahaya racun tersebut. Niku nek napa menika ngerawat tubuh, ngerawat badan kula lan panjenengan sami, makan makanan yang bergizi, yang berimbang sesuai dengan kebutuhan jenengan. Nggih. Dan menghindari makanan-makanan yang membahayakan tubuh. Napa pun usia-usia sepuh niku banyak makanan-makanan yang menjadi pantanganipun gitu. Ya, nek pun check up ngoten niku, medical check up, kolesterolnya pun keduren, asam uratnya pun keduren, ngoten niku pun kathah pantangan-pantanganipun niku. Ya, darahnya pun tinggi terus ngoten niku. Dan niku banyak makanan-makanan yang barangkali harus dikurangi atau dihindari. Ya, diganti dengan makanan-makanan yang dibutuhkan bagi tubuh. Nek terlanjur mboten sengaja ternyata memakan konsumsi yang itu mengandung racun, maka mesti dia selamatkan jasadnya dengan apa? Bagaimana menghilangkan racun itu keluar dari jasad kita ya. Toksin-toksin yang dalam tubuh kita ini kita keluarkan supaya badan itu sehat, biar nggak loro-loronan, ben ra stroke, ben ra kolesterol tinggi, ben ra asam urat, ben ra segala macamnya. Niku bagaimana caranya toksin-toksin dalam tubuh itu kita keluarkan ya. Niku nek ngerawat napa, awak nggih, awake dhewe niku gitu. Niku sing ahli-ahli medis, ahli-ahli terapis lah niku sing paham niku nggih. Niki Mbak Un enten mboten? Mbak Un niki enten? Mbak Un enten mboten nih? Mboten enten ya. Niku garwa kula biasanya sok kadang terapi teng kene Mbak Un ya. Nek pun awake rada ora penak ngoten, terapi mriku. Niku dalam rangka menjaga jasad supaya ben sehat niku ngoten niku gitu. Racun dipun keluaraken. Sebab kehidupan hati seorang hamba harus lebih diperhatikan dibandingkan jasadnya. Hati itu lebih penting, Pak, lebih layak untuk kita selamatkan. Nek jasad niku ya rusak nang donya rampung lah ngerti. Entek-enteke ya napa? Mati. Teng donya nih, paling entek-entek mati. Tapi nek ati, Pak, nek atine mati, naudzubillah min dzalik. Sengsarane mboten naming nang donya tok, Pak. Donya wis sengsara, akhirat tambah cilaka. Padahal teng akhirat niku kan kekal abadi. Nek donya, nek napa niku jasadipun sing mati kan mung alam donya. Nggih. Alam donya niku. Nggih. Paling dia sudah terputus dari kehidupan dunia. Ya. Tapi kalau kemudian hatinya yang mati, naudzubillah min dzalik. Donyane pun walaupun dia masih hidup, jasadipun tasih glegere urip. Ning pada hakikatnya itu mayat-mayat yang sedang berjalan dan bergentayangan di muka bumi. Kayak zombie ya. Ya, mayat-mayat hidup ini. Hakikatnya seperti mayat yang berjalan, Pak. Ya, karena ruhnya sudah nggak ada, ruhnya sudah mati. Ya. Niku bahayanipun apa menika hati nek mboten dipun jagi. Itu pramila hati itu lebih layak, lebih penting untuk diperhatikan daripada sekedar menjaga kesehatan badan. Nek jenengan untuk menjaga kesehatan rela mengeluarkan biaya besar gitu. Berobat ke sana kemari ben pete-pete awake sehat, rela mengeluarkan uang berapapun gitu. Nek Pak Dokter ngobo sak monten ngoten niku ya ora enek kok sing wani ngenyang. Gitu. Enten nang rumah sakit dinyang. Lah kok larang wonten Pak Dokter iki mbok disudo diskon 50%, mboten enten gitu. Mboten enten. Diobo pinten kemawon mesti manut nggih. Betek-beteke awake ben sehat. Lah niku nek damel untuk menyehatkan hati, yaitu ya jenengan ya rela untuk menyiapkan ya napa menika harta yang cukup untuk merawat hati kalau wau gitu. Ini damel ngibadah, damel sedekah, damel infak, damel segala macamnya. Itu diantara untuk menghidupkan hati. Apabila kehidupan jasad itu menyebabkannya layak hidup tanpa susah karena penyakit di dunia, ya. Nek jenengan itu jasadnya itu sehat, ya, itu ndadosaken jenengan menika nggih penak uripe, gitu, Pak. Nek awake jenengan sehat kan ra lara-laran kan penak ta, Pak, nggih. Sekeco jenengan menjalani hidup di dunia penak, nggih, di dunia. Kehidupan hati itu menyebabkannya layak hidup sejahtera dan bersih di dunia serta kebahagiaan yang tiada tara di akhirat. Nah, nek sehate badan niku ya penak jenengan teng donya. Nggih, penak teng donya penak. Awake sehat kok ora lara-laran penak. Nggih. Ning teng donya. Ning nek sehate hati jenengan itu di dunia sudah bahagia hidupnya. Wong hatine sehat niku nek imane kuat, tiyang beriman menika anti stres, anti galau. Gitu. Nek imane kuat ya, nek imane saestu-saestu, itu anti stres, anti galau. Ya. Nggak pernah risau dengan urusan dunia, nggak pernah khawatir. Bergantungnya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu orang-orang beriman. Nek hatinya hidup, ya, hati ini pun menika hidup, niku piyambakipun bahagia di dunia, benjing teng akhirat pikantuk kemuliaan, masuk ke dalam jannahipun Allah Subhanahu wa taala. Awit hati yang sehat, hati yang selamat menika ingkang badhe pikantuk kesuksesan besok teng akhirat. Gitu. Demikian pula kematian jasad. Ya, demikian pula kematian jasad, ia akan memutus hamba dari dunia. Nek jasad kalau mati ya terputus dari kenikmatan dunia gitu aja, ya, putus di dunia, sudah selesai urusan dia di dunia. Sementara itu kematian hati itu memutuskannya dari kehidupan dunia dan akhirat serta kepedihannya yang akan kekal untuk selama-lamanya besok di akhirat. Na'udzubillahi min dzalik. Itu kalau yang mati hati kita gitu. Nek jasad sing mati, nek atine jek urip alias dia hidup, hatinya itu hidup beriman nggih, mati dalam keadaan mukmin, insyaallah dia hanya terputus dari kehidupan dunia. Selanjutnya dia akan mendapatkan kebahagiaan. yang kekal abadi besok di akhirat, nek hatinya penuh dengan keimanan. Nek atine sing mati ya, menika piyambakipun teng donya nggih pun pikantuk kepedihan hidup ya, karena orang yang hatinya berpenyakit itu sebetulnya nggak bahagia hidupnya ya. Sanajan bergelimang harta, sanajan nggak ada jabatan ingkang tinggi, nek mboten iman marang Allah nggih, tidak dipenuhi dengan rasa iman dumateng Allah Subhanahu wa taala, menika sejatosipun hampa hidupnya nggih. Mereka tidak mendapatkan kebahagiaan yang hakiki. Banyak orang-orang kaya yang justru stres, banyak para pejabat yang akhirnya nggak bisa tidur ya, harus minum ekstasi dan segala macam, harus minum napa mereka obat penenang, obat tidur ben iso turu. Lah, awake dhewe kan badhe sare gampil loh, tindak pengaosan wis ngantuk lah gitu, ngantuk wis akhirnya turu gitu kan, penak gitu. Ngrungokke khutbah Jumat nggih ngoten gitu, khutbah Jumat ya turu gitu. Ora usah nganggo obat tidur, orang tidak pakai obat tidur. Kadang-kadang heran orang-orang susah tidur itu kenapa itu ya. Kok nang pondok pesantren gitu, nang pondok pesantren ndeloki santri ya turu ya, pelajaran bareng nekluk ya turu gitu. Ya, ning walaupun mereka tidur dalam majelis ilmu seperti itu ya, mudah-mudahan mendapatkan keberkahan. Berkahipun nggih mereka mencari ilmu, karena mereka lelah-lelah dalam bertolabul ilmi, malamnya sudah harus bangun ya, sebelum subuh sudah harus bangun sholat tahajud ya, kadang-kadang pagi hari itu ngantuk nggih. Nek teng sekolah umum kok jarang-jarang sedang ngantuk iki, mbuh kirangan niku. Nek pondok itu ngantukan, Pak. Nek pondok iki ngantuk. Kula riyen teng napa menika teng sekolah umum nggih, dari SD, SMP sampai SMA. Walaupun malam niku begadang kadang sampai dalu. Nek ya ora tau turu nang kelas, Pak. Embuh ya. Mergane campur lanang karo wedok niki niki kirangan ya, wallahu a'lam bissawab. Nek pondok kan lanang-lanang kabeh, wedok-wedok kabeh ngeten. Terus malam-malam diisi dengan banyak aktivitas ibadah segala macamnya. Ya, pramila datang pondok kadang-kadang pelajarannya ngantuk nih, biar santri. Mugi-mugi tasih pikantuk berkah. Ya. Sebagian orang soleh mengatakan, alangkah mengherankan manusia. Manusia itu mengherankan betul. Mereka menangisi kematian jasad seseorang, akan tapi tidak menangisi kematian hati seseorang. Nah, ini yang mengherankan. Seorang yang ulama ini kan, orang yang soleh ini, dia berpandangan yang sangat luas ya. Sehingga melihat kondisi orang-orang, ada orang meninggal dunia ditangisi gitu ya, wajar lah. Apabila orang terdekat kita yang meninggal dunia kita akan menangis, ya itu wajar ya, ungkapan rasa kasih sayang kita kepada mereka saat napa menika menangis itu biasa. Rasul nggih menangis nggih, nalika cucunipun Umamah meninggal ya, dalam kondisi sakaratul maut, beliau sedih, nangis. Ketika putranipun Ibrahim meninggal dunia dalam usia masih kecil, beliau juga menangis ya. Tapi tangisan itu adalah tangisan rasa kasih sayang, bukan karena tangisan tidak ridho kaliyan takdir dan ketentuan pun Allah. Hatinya tetap tenang dengan ridho kalih takdir dan ketentuan saking Allah Subhanahu wa taala. Ini karena kasih sayang kepada anak-anak yang masih kecil harus meninggal dunia itu, beliau sedih, sedih sampai menitiskan air mata, itu biasa, wajar gitu. Nah, beliau melihat kondisi seperti itu kemudian berkomentar, alangkah mengherankan manusia itu, mengherankan betul. Mereka itu menangisi kematian jasad seseorang, mereka tangisi sampai meraung-raung, sampai kemudian napa mereka mencakar-cakar rambutnya sendiri, jamak-jamak rambutnya gitu, sampai kemudian kadang merobek-robek bajune, gulung kuming sing ngoten niku lah. Menangisi jasad yang meninggal dunia ditangisi, padahal niku leh nggadahi nggih Gusti Allah Subhanahu wa taala nggih. Nek Allah badhe mundhut sak wayah niku nggih mboten saged dipun gondeli, wong niku sing nggadahi Gusti Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sesungguhnya kami ini hanyalah milik Allah, lillah, wa inna ilaihi rajiun, dan sesungguhnya kami nanti akan kembali juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan sudah menyadari ngoten niku, ning kadang-kadang kondisi ngoten niku nggih lali kok gitu. Wah, akhirnya nangis gulung gemak wis masang plesetan gitu. Pakmu kok ngisi ngene iku, aku ngarep mangan opo, melu sapa, dan segala macam. Seolah-olah gak punya Allah Subhanahu wa taala. Enten sing ngoten niku nggih. Nggih. Padahal nggih nggadahi putra nggih enten nggih, harta tinggalane bojone nggih sih kathah. Ning ngoten niku ngendikanipun, ning aku mangan apa, aku melu sapa, segala macamnya, bingung gitu ya. Lagi ngoten niku. Nah, itu beliau heran itu kepada tingkah pola manusia itu. Mereka menangisi kematian jasad seseorang, akan tapi tidak pernah menangisi kematian hati seseorang. Gitu. Melihat orang-orang yang sudah keras, kaku, hatinya sulit untuk dilembutkan, ya. Ini enggak ditangisi itu. Ya. Padahal persoalan tersebut lebih berbahaya. Ya. Kematian hati seseorang itu lebih berbahaya daripada kematian seseorang, kematian jasadnya. Nek jasad sepindah malih hanya memutus kehidupan dunia. Tapi nek kematian hati, walaupun dia masih berjalan-jalan di muka bumi ini, itu ibaratnya sudah mayat-mayat bergentayangan di muka bumi. Ya. Mayat-mayat, ya. Karena sudah mati hatinya. Ya. Itu mbok dinasihati kados nopo nggih, pun mental. Kalau Allah sampun mengunci mati hati seorang itu, tidak ada yang bisa memberikan hidayah. Ya, mbok dinasihati kaya napa to, wacake dalil sing daki-daki ya mental kabeh nih. Kalau sudah tertutup mati. Ya, itu. Kalau tutup mati. Yang mudah-mudahan tentunya kita berdoa agar dihindarkan dari yang namanya hati yang keras dan hati yang mati. Sehingga napa, kita sami menika mudah untuk menerima hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Awit menika tondo-tondo tiyang ingkang dipun kehendaki, dipun kersakaken dening Allah pikantuk kesaenan niku hatinipun dipun mudahaken untuk nampi agami Islam, menampi syariat Islam. Dengan demikian, segala ketaatan ialah kebutuhan primer bagi kehidupan hati. Jenengan nindakaken sholat berjamaah rutin itu kebutuhan untuk hati, untuk menjaga kesehatnya hati. Ya. Nah, jenengan ben sehat rajin olahraga, mungkin ben awakku sehat rajin olahraga, ben atine jenengan tetap sehat rajin anggenipun sholat jamaah, rajin anggenipun pengaosan, menghadiri majelis ilmu, majelis taklim, rajin gitu. Rajin tilawatul Quran, maca Quran sak maknane niku ingkang badhe napa menika ndadosaken hati kula sami menika sehat gitu, sehat. Pramila kok kebutuhan pokok bagi hati yaitu ketaatan niku wau. Insya Allah berkenaan dengan masalah ini ya, penulis akan menyebutkan beberapa secara rinci lima penyebab diantaranya atau lima hal diantaranya. Melihat betapa penting dan kuatnya kebutuhan hati terhadapnya. Ya. Lima hal tersebut ialah yang pertama, nanti akan kita bahas satu persatu. Gimana zikir kepada Allah. Gitu. Itu yang paling utami. Zikir kepada Allah. Zikir itu kan banyak macamnya. Jenengan nindakake salat nggih zikir. Jenengan ngeten iki nggih masih zikir. Awit apa, emut marang Allah, emut dumateng kehidupan akhirat. Niku adalah zikir. Maos Al-Qur'an bagian saking zikir. Maos subhanallah walhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah. Niku nggih zikir. Zikir banyak, nanti hati bisa berzikir, lesan berzikir ya. Diiringi dengan gerakan itu bisa menjadi aktivitas zikir. Ya, luas. Yang pertama zikir. Ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ketahuilah, hanya dengan zikir, dengan ingat kepada Allah, hati itu akan menjadi tenang. Tanpa ingat kepada Allah, tanpa banyak mengingat pada Allah, menika hati itu tidak akan bisa merasakan tentramnya hidup, tidak akan bisa merasakan bahagia yang sejati. Ia akan selalu niki. Ingkang sepindah nggih menika zikir marang Allah. Ingkang angka kalih membaca Al-Qur'an. Nah, niki nggih termasuk napa menika kebutuhan pokok bagi kehidupan hati nggih. Selain apa menika zikir marang Allah, nggih menika membaca Al-Qur'an. Walaupun zikir maca Al-Qur'an niku nggih bagian saking zikir jatosipun, niki dipun rinci malih nggih. Istighfar, istighfar niku nggih zikir sejatosipun, ning dipun rinci malih awit apa enten keutamaan-keutamaan di situ nggih. Keutamaan baca Al-Qur'an, keutamaan istighfar, pramila dirinci malih. Jane nek dipun sebut zikir pun sedaya niku masuk dalam kategori zikir, tapi zikir mengke dipun ulas piyambak, maos Al-Qur'an dikaji piyambak, mengke istighfar ugi ngoten, berdoa. Nggih, niku dipun insyaallah dipun bahas, niku aktivitas untuk menghidupkan hati. Nggih, tiyang donga niku kan enten sambunganipun kali sinten? Allah Subhanahu wa taala. Semakin banyak orang berhubungan interaksi dengan Allah, itu semakin dekat dia hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Semakin dekat hubungan dia dengan Allah, itu hatinya akan semakin sehat, semakin napa menika, iman pun semakin kuat. Semakin banyak interaksi kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Membaca solawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam niki nggih termasuk ingkang dipun bahasa mangke. Membaca solawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu akan menghidupkan hati. Kenapa? Karena dengan sering membaca solawat kepada Nabi kita Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu menjadikan kita itu semakin cinta kepada Nabi kita, semakin cinta dumateng sinten? Rasulullah Muhammad SAW. Mencintai Nabi, mencintai Rasulullah ini tuntutan keimanan yang menyehatkan hati, ingkang dadosaken iman kula sami tambah kuat. Niku napa? Karena cinta kita kepada Rasulullah SAW. Mencintai Nabi sejak sudah otomatis itu bukti kalau kita juga mencintai Allah Subhanahu wa taala. Itu sudah pasti. Mentaati Nabi niku otomatis ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Man ata'ar rasul faqad ata Allah. Barang siapa yang mentaati Rasul, maka sungguh dia telah taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir yang akan kita bahas nantinya menika salat malam. Salat malam menika ugi sarana untuk menghidupkan hati. Salat malam itu kenapa kemudian menjadi salat yang terbaik setelah salat fardu gitu? Sak sampunipun salat lima waktu, salat yang terbaik itu salat qiyamul lail. Salat malam. Awit napa? Salat malam itu yang bisa melakukan memang betul-betul orang-orang yang penuh dengan keimanan. Orang kalau yang tidak begitu beriman atau imannya itu tipis, imannya itu masih lemah, itu mengerjakan sholat malam itu perkara yang sangat berat. Bangun di malam hari sebelum subuh itu sulit, berat, kalau nggak didukung dengan iman yang kuat. Pramila untuk menyuburkan hati, menyuburkan iman, ya. Karena sholat pada waktu itu nggak ada yang melihat, Pak. Jenengan bangun jam 3, setengah 4 atau setengah 3, bangun sholat malam itu orang-orang tonggone jenengan mboten mirsani, gitu. Nggak ada yang tahu kecuali jenengan sendiri, memang dengan keluarga jenengan dan Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Tonggone jenengan mboten ngertos. Pak Ustadz ya mboten ngertos, gitu. Ya. Tonggo tepale jenengan tidak mengetahui jenengan berdiri akan sholat menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi hening, dalam kondisi khusyuk, itu betul-betul bisa menghadirkan hati, bisa menghidupkan hati. Nggih, napa malih jenengan sak sampunipun qiyamul lail, banyak zikir di malam hari, zikir wengi ingkang suwe. Ya niku kita niku termasuk tombo ati. Selain sholat malamnya juga zikir wengi ingkang suwe, nggih. Dikir, banyak dikir, doa, istighfar marang Allah, menyadari kesalahan. Ya Allah, kula niki gadhah dosa ingkang kathah, ya Allah, lepat kula kathah, ya Allah, astagfirullahaladzim. Banyak istighfar niku dipun akui dalam kondisi segening seperti itu, Pak, itu nikmat rasanya gitu. Jenengan doa mendedepe marang Allah, ya Allah, jenengan adukan permasalahan jenengan, mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek mboten saged bahasa Arab nggih basane jenengan, basa Jawa nggih kenging, basa Indonesia nggih saged, basa Inggris nggih angsal nek jenengan saged. Nek ora iso ya basa Jawa wae sing luwih gampang ya. Nek syukur-syukur saged bahasa Arab niku nggih langkung utami, langkung sae nggih saged bahasa Arab. Nek mboten saged bahasa Arab nggih bahasa Jawa. Allah nggih pirsa, Allah niku mangertosi napa sedaya basa-basa menika, mangertosi sedanten. Paham gitu. Pramila jenengan adukan itu segala persoalan jenengan, permasalahan jenengan hadapkan kepada Allah, serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu menjadikan hati kita itu semakin lembut, semakin tenang hidup kita. Gitu. Niki insyaallah mangke setunggal pokok setunggal kita bahas setunggal setunggal. Nggih. Sampun mlebet wekdal Isya, nggih. Kita cekapi rumiyin nggih. Kajian kita ing dalu menika kita laksanakan tugas kita sami selaku hambanipun Allah. Wekdal ingkang dipun tenggo-tenggo sampun dugi. Nggih menika wekdal salat Isya. Awit aktivitas manusia, orang yang beriman itu sebetulnya adalah menunggu waktu-waktu sholat. Itu yang kita nantikan, Pak. Nggih. Di samping menunggu waktu sholat, kita gunakan untuk aktivitas yang lain. Untuk istirahatkah, untuk bekerjakah, untuk tolabul ilmu kah, untuk zikirkah, untuk apapun aktivitas, sambil kita menunggu datangnya waktu sholat. Pramila nalika sampun dugi waktu sholat ya, hati kita bergembira, alhamdulillah sudah datang waktu sholat, saatnya saya menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, saatnya hati saya kemudian terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala di dalam munajat kita, di dalam sholat kita ya. Berusaha untuk bisa menghayati sholat kita, menghadirkan hati dalam setiap sholat kita. Insya Allah nek jenengan saged nikmati sholat jenengan dengan memahami apa ingkang jenengan waos, saged khusyuk seolah-olah jenengan itu betul-betul sedang memang menghadap pada Allah Subhanahu wa taala, jenengan merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, ada komunikasi langsung dengan Allah Subhanahu wa taala, niku ndadosaken hati jenengan niku tentrem ayem. Pramila nek pun saged ngraosaken ngoten niku, salat niku mboten beban. Salat itu kebutuhane awake dhewe. Salat niku kebutuhan kita sendiri, kita yang butuh salat. Ya. Pramila nek kelangan salat jamaah teng masjid ngoten niku rasane ati niku ora penak. Gitu. Rasane niku grunjalan niku ora penak lah. Nggih. Niku nek saged menikmati salat berjamaah teng masjid. Nggih. Wallahu a'lam bishawab. Apabila mengatakan rumiyin ingkang saged kula aturaken, kirang langkung nyuwun pangapunten, mbok bilih kalah kathah klenta-klentunipun ingkang kula matur menika saking lepatipun kula pribadi, enten leresipun saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi estu kita sami dipun paringi istiqomah dening Allah Subhanahu wa taala, anggenipun iman lan takwa marang Allah, lan mugi-mugi kita sami ing tembe saged pikantuk nikmat husnul khatimah lan pikantuk kejayaan benjing teng akhirat kanthi dipun lebetaken wonten ing jannahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Monggo kita akhiri kajian ing dalem menika kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.